Karsun jekar saking palenggahan tumus jawa tening sasono pepanggungan. Biar asung mangkibur serangan berkadang anugerah musik Pijel saking lalat dan soko kebon sari madiun semoga. Moga balan. Jenengan boten kersa jumeneng to, Mbah? Walah lah, Mbah kula niku tak estu kok, Mbah nggih. Jadi nggih ngempet, Mbah ngateni ngempet. Mbah pilih jenengan badhe kersa niki nderek pisumbang lalagon ngoten nggih, ora ketang bawa ngoten nggih. Rukun Islam niki boten apa-apa, Mbah. Nah. Pripun? Pas ulangan boten mlebet. Nggih, alasan yang tepat nggih. Niki nyuwun ngapunten Mbah Ana. Niki wonten panjenengan lalagon sarekan Bahlan niki kunjuk dumateng Bapak Ibu panjenengan sedaya nggih niki ngemutaken babakan salat gangsal wetel ngoten Mbah nggih Bahlan nggih ngendikane Mbah Mudin as-salatu imaduddin salat pipi nangka cagake agama Mbah Mudin wonten wonten Bahlan nggih Mbah mawon nggih agama minangka agemane urip wong ora duwe agama bakal rusak agamane betul Mbah Lan, niki jenengan ngersakke lagu nggih kudu bertanggung jawab ngoten Mbah Lan nggih. Awit kenanten kenapa Mbah Lan nggih niku babakan salat niku awrat sangat ngoten Mbah nggih. Niku ada perintah nggih salatlah kamu sebelum disolatkan. Itu juga ada kata-kata mutiara yang sangat luar biasa, salatlah kamu di belakang imam sebelum kamu salat di depan imam, betul? Betul? Nah ngeten iki lho Mbah, saya bengi saya medeni ngeten Mbah nggih. Mboten kok medeni kagem pangeling-eling kula panjenengan nggih mawon. Kula ngeten iki belajar ngeten iki sing marang nggih Pak Aceng niku lho. Nggih. Wonten Pak Aceng nggih. Niki Pak Aceng badhe bawa ladalah nembang nggih. Nggih. Alhamdulillah mereka setelah lakon minangkani panjiran saking Mbah Lan serangan gonco-gonco anugerah pepiling mas diaturake semoga. Langsung Mas Gibli. Wis ini dibawane terus. Yo gak apa-apa. Sing bawa niku Mbak Rina ya bagane. Lah, Mbak Rina opo piye? Mbak Rina nggih? Mbak Rina nggih? Heeh, iya iya iya. Mesti Mbak Rina gayeng iki. Sinden Ponorogo. Heeh, nggih. Yo, monggo. Langsung mawon kok ya, monggo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wis wajib sati ilingi wis wajibne padha nindakake amdan wis kumandhang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran. Rayo kaki tiba-tiba sholat subuh.
besok munggah suwarga. Barang ya, nggih nyuwun ngapunten Mbah Lan nggih niki.